ingkang mengasah unggul jurite banjur pakan mono pakan perdikan jur dijenenge Anjuk Ladang. Wah iya. Mose mangkono kanggo jeneng Kabupaten Anjuk, Anjuk Ladang mau diganti jeneng Ketanggungan utawa Tanggungan. Oh ngono ta. Jadi mulane ana tembung Anjuk iki kuwi biyen Kertosono iki ya kadipaten. Heeh. Brebek iki ya kadipaten. Iya. Godean iki ya kadipaten. Iya. Pace iki ya kadipaten. Iya. Banjur didadekke siji ya kuwi Kabupaten Anjuk awale kaya ngono kuwi lho. Oh iya. Heeh. Jadi kene iki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh ngono. Upamane, upamane kae ning dhuwur ana daerah sing jenenge Ngliman. Kuwi saka tembung apa, Mak? Aliman, kuwi kiai utawa ki Ageng Aliman. Oh, nanti kudu tembung iki datang. Ya, nah, saya iki sik. Ya. Terus ke. Ngliman, jadi kono-kono ki mesti diarani air terjun lho, ana ing Ngliman. Kuwi nek cara biyen air terjun kuwi mau tujuane nggo mayokke waranggana utawa mayokke sinden. Oh, ngono. Heeh, tenan kuwi. Tenan. Nek pengen dadi sinden waris sadus ning kono, ning Ngliman. Heeh, pitung dina pitung bengi ora sasapan. Ora kambinan ngono. Oh iya. Kuwi cara biyen ngono. Iya. Ora sing ngedusi dalan kok. Lah iya. Ora nangi yo bingung. Ya, dawe para sepuh, para pinter biyen ngono. Iya. Dadi Nganjuk iki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh iya. Upamane, upamane ana meneh wayang timplong. Iya. Kuwi anane ning Pace kono to? Oh iya. Biyen dalane yen ora kleru ya kuwi panjenengane Kijo Kandar Jahnawi. Bah, wayang timplong. Ana meneh ya kuwi sandur kuwi kanggo babat alas nek cara biyen ngono kan. Mula akeh banget kesenian kang mapan ana Tlatah Nganjuk saben antara mangsa nganake wujuding lomba utawa kuwi festival utawa lomba apa ngono. Heeh. Ning Surabaya nganti tekan Jakarta Nganjuk iku mesti unggul. Oh ngono kan. Mergo hambudaya ya, hambudaya. Mergo saka budayane kuwi dhuwur mula tapi ya kuwi mesti selalu unggul di daerah manapun. Wah ya. Iya ya Mak ya. Alhamdulillah. Iki sowan komplit lho kanca-kanca saka Sanggar Seni Aska Bratamiju saka Jalan Mastrip nggih. Yanung kidul wayang gamelan-gamelan saka omah. Iya. Kabeh digowo ora ono sing dikereke. Iya. Lan tak gawake sing dawa 12 meter. Iya. Dasare panggonane yo bawera. Heeh. Iya ya Mak disumbut. Sumbutke no. Iya. Kembali ke benang merah sing baku biyung ndongake apa ning rangkaian adicara hari jadi Nganjuk iki. Ndongaku tekan aos no. Piye? Muga-muga sak rampung ringgitan Kabupaten Nganjuk dadi yo kabupaten sing badatun thayyibatun warukun ghafur. Gemah ripah loh jinami karo tata-tata turaharja, murah sandang lawan mangan ado